Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Keviano Alvaros, kelas pituka absen 18. Kula tenmiki badhe nembang tembung maca pat pelok bem versi Sumantri. Luletang lela letung cep menengo anakku, si kumbak kuncung mbakmu isi lagi menyangkali, ngumbah popok nyangking peru cep menengo ono uwong. Matur suwun menawa wonten salah kula nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.